Tiga babi. Oh. Sore kok bareng nusin kok lho. Iki Pak opo? Warna biru. Kate mole. Wah. Ini jampe Pak bontot kono ae ta. Loh gak. Yo lek liwat kono. Gak mesti liwat kono. Lek liwat muter. Liwat kono lho lintas. Iya biasane. Gak mesti. Iya. Heeh, lek esuk kepalon liwat kene. Mama Milo. Mama Milo. Ali anu ne. Gelek ngono awakmu. Heh. Ora kira gremetku. Oh iya wedi brengose suaramu. YouTube. Iya. Ana to. Ayo cepet dipangan. Ayo cepet. Selak direbung alur. Dihajar. Sini dihajar. Kita hajar bersama. Halo guys. Ambek bareng musuh. Aku tak nontok tok nguasno. Halo guys, makan bersama. Ampun. Apa? Wah, untulen. Walah, untule kok kalah mbek baten. Batene sik tedas yang rokot-rokot. Kalah karo mbak Ita. Diklamuti. Keliru pandangane rono wae. Apa ngomong-ngomong? Hah? Ayo lah bapak. Kita di kandang. Ini loh. Di kandang sapi. On cam sih. Ini loh mbak. Gak. Aku tak ndelok. Pak Min, kemana makan Pak Min ya? Iya. Pak Min. Itu. Makan orang seneng. Sapi yang seneng. Pak Min yang doble Pak Min ya. Titik sana ya. Enak Mil. Enak. Aduh. Ayo Pak Min yuk. Ngopo. Wah, sing wipone sapa kowe? Iya, enak ini. Wong tetek bongkong kita iku ketinjongne yuk. Iki apa enggak nabung dulu? Putih. Wis kene lho saya. Ini lho. Belunge iku lho Mil. Panasane. Nyuwi lah belunge. Ini arep ae Pak Man. Arep. Arep. Ya kan sudah arep. Aku arep ora. Tuh arep. Aduh arep. Bismillah. Anu Pak Kaji arep. Nasional ya. Iya. Ya kok bisa kok. Lu santai wae. Baik gua mau buang kota. Iya. Siapa anu? Tandang. Petaan mancing ning anu kundang ndang ora dene lho golek peteng oke peteng ora enggak mam wono ae Jakarta kono tuku ae oke nek rowo ngono nek riyo ngono oke anune kok boyone boyo ae sedil lah sedil buka oleh gemedil bolo boyo muara angke. Di play. Kali apa? Kali apa? Kali apa? Kapan ngalor? Bareng aku nggak? Besok ya jam biru? Sore. Apa-apa. Tinggalan kereta aku. Mbak kereta lah? Iya. Bareng klopo, mbak klopo. Mbak klopo dure. Wadong wadong tak isi wong papat wong limo ngarep wong nunu tu ake wong nunu nomor empelan ya wong lewat do wong pakul kerut wong lewat pulemu. Amen dewe tak ada temen, mende. Tak mesti ada dewe ada bercurahkan. Ini ya, matang lah. Ya. Kita nak dia kau ya. Lagi mak ikan apa ya? Lagi sengal tak santai sini ya. Gak. Arab. Muas nono iso jan wis koyo nganu lan haram. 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 Haram jare. Jane Pak Kaji haram. Mbok sira koyo biyen aku tuh aku nangi bapak ngono. Untune ya gak tadi. Iya. Iya. Antal lho inane pas mati ning mbok purit jan telung dino aku mati. Pak tak sowo ono gak apa-apa, tak tukono obat. Mbok tak tukono obat di apotek ku. Obat-obat untu Mbak. Sing apa Mas mereka? Pokoke sing apik nang waras, gak waras tak balekno obate aku ngono. Wah ya gak oleh jane. Tak balekno. Langsung waras ya ngene.
kok cecok. 100 115. Iya, lara kenyal. 10. 10 iki. Aduh, haul. 10 iki to. 115. Iki lho, ana iwake. Salah. Saya tidak nak eldal, eldal kalau orang tomani pak unu gua. Kalau iwa iwa. Kucing ni kalau orang orang. Wasin, wahyok. Masuk segoro dengan kamu. Cacing ni. Yuk, ini yo. Iyo, itu orang nggak cacing. Orep, aku merah. Esok malam dah tak kolek aku, anu kayak. Beneran tepat. Esok malam ae. Kurang kilo apa bangote? 5 kilo. 5 kilo. Tak beke to. 50 ya. Wing. 100. 100. Sik. Ora oleh, datang 10 pas sak kilo iki. 30 ya. 30. Sing cilik. Mantap dah ya. Mantap. Nikone wae gede-gede ngene iki wis burak. Wah, arek ngireng ta? Rasane wis beda ya. Ya wis kan rasane, nek wis buruk iku. Rasane anyit. Lek iki kan wis lewat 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 pleseran ya ora lek pleseran. Wis buruk-buruk. Arek kirime ndang buruk kan rono ya. Morangke ngono. Tuna yo. Nyu wangke ngono tuna wae gede. Iya, tapi yo itu enggak sedep. Ya kalau ini didik, warna kalau rono togek didik kok. Ini lek usum tunan rame kirime rono ana. Bali, Jakarta. Rono nanti. Pas balik, rono bareng arek iku penak. Biasane ae wekas. Turu paling. Mang jare kate dibakar ngale, kabur. Dibakar enak iku lek sedih. Ku cacingnya bu gede-gede, bu cacingnya. Makan cacing nggak? Cacing lambung. Makan cacing. Cacing yang lambung. Jarang-jarang cuma barengan ya, bersaudara. Tuh boleh. Khawatir mangan, tuh boleh. Semua nung mangan apa? Seneng aku. Dia tak ibu jarin. Orang pun seneng mangan aku. Abek nggak? Arab aja. Orang pun seneng mangan aku. Aku nek ndek arek guru ben apa nyono mak ape preyan yo ranji ku mretel-mretel. Lha lha iku sing ngenten-ngenten ta iki. Premane sitok iki. Ranji lan sampe mrotoli. Sampe keblekan ranji. Gentenan. Angkatan kasur ya dibong. Gentenan buka ora sampe. Gentenan buka. Ranji sampe metu tuku kene. Nek embong warung ngono. Disini-disian cepat-cepat dia dapat tinggal, tak tinggal lungo nang kediri oh gejati pawon ku ini lah buang ya orang di jejak orang di jejak tak buang mbak orang di jejak gejati pawon kriminal untuk gak saya hubungin kabe tak buang omay lawang om itu cakai omay ditutui gini sampai nganu nanti pan apa seluruh ya ada foto masih seluruh ya masih lah masih apa ini sih kile baru gak ngerti anak buah sih kile barep ini kok cuma neng ngin-ngin aduh gimana tak pakai ini rarep belum ngerti lah kok ke mana besok kok ke mana besok gak pati seneng mangan ya mereka gak pengen nanti kan belum kodong udah kok balik ngelor ini yuknya sepeda ya tapi kan di korona sepeda ya, ada ketemu jalan enggak iya oleh enggak lu saya di korona ya waktu apa enggak aneh boleh godong itu apa nganggur itu lu godong oke karena tunggalnya dan aku lagi golek godongnya sesuai lagi satu kumontor kaya anu Yanto kaya Yanto jadi dicuk montore dhewe ta. Aku kan anak yang gosok. Lha iki parine sampek ngawu. Kaya drep ingi ngenane. Drep ta. Dadi omongno omae. Ayo. Oh kaya. Eh kamu ngurup menek, Om.
Mau urup lo? Subang no. Jangan. Mandi. Atau dimasak. Bae dimasak. Ini lo. Dimasak. Bae mata dhewe dah. Bisa ambek kepanasan iki. Mbok lali. Panggir. Garing. Ya mesti ae kancane gak mau ambek sego kok ya Om. Kono mau ambek sego dhewe. Sebab mau mulo gak pati arep mangan ya. Kukuk. Jungkalan. Awalnya coba-coba. Kok enak terus. Kok enak. Tapi lek kena titil mang enak ya. Wis urung matang. Kayak kayak kurang-kurang ngono, Mang. Wis lek ngene iki. Dengar. Yang kok neh. Iki makan siang, makan malam. Ora enak sih kok neh iki. Jangan enak. Wis adem soalnya. Kurang oke personil. Bagian tak nona. Mati mesti enggak ada tindakan. Iya dibelai ya mati. Itu ramai lupa. Mau emang ada tugas yang terlalu lagi. Wah, niat eh? Enggak apa-apa. Om dah sentuh. Iya. Oblong. Jek de omah. Iki sing paling gede, Mas. Iki. Akeh ta tunggal iki. Oke. Oh, mau mancing. Lah nek pelanggi tuan. Wong mancing bumi. Yo bela yo 3 kilo, 2 kiloan. Cilik-cilik biasa kanu sing gede. Mulai rebutan bakulu. Arek cilik mang lah paling. Gak kuat no. Ora kira. Gak mau sene ora ora. Arep gak mau. Ora iku ae kok. Angel lek gak karepe. Maem barang lek kedung karepe yo entek. Ya sing arep mlebu arep ngono ya arep entek. Lek minta makan telur. Makan ayam ya habis. Anjir dong. Om loh. Dia siapa tenta? Coba siapa ya? Apa? Jaring kok tenyo sular embo. Jaring kok ya sedang enggak. Jawa durian, guys. Durian ini jaring ya. Oh,